Tuku apa gini? Tepo. Tepo. Tuku pira-kira gane sak porsi? 5.000. 5.000. Oleh sak meneh iki. Wis. Menipu nggak bisa. Iya sini. Sik hangat, Bro. Ayo sak. Sayang, bungkusnya gak gedong anu. Apa? Bungkusnya gak apa? Godong jati. Tepo. Ki sapa ya? Tuku gawe sapa ya? Ini keluarga Nagita. Keluarga Doyok. Seger ki. Sama Lutfi. Lutfi kemana sak tadi sak? Lutfi neng di. Nah, iki lur. Tepo, seger ki sik hangat. Ya mangan ya. Waduh, kedatangan Prasatri dan Pak Atta Gaduh dari Kediri dan Nganjuk. Iya, sing delok ben mumet. Orang terkunci. Prasatri dan anu, sinematik. Suwi rarene le. Sinematik. Wes suwi gak rene. Kapan terakhir? 2016. 2016. 2016. 2016. Ramle enggak we? Padha e. Padha. Suasanane. Suasanane padha ya? Apa? Main mandak apik omae. Omae, mek direnov iki, Pras. Tekel, keramik. Arep tak ngenekne omahku ya. Apa? Omamu? Urung mbak ngenekna? Urung. Weh. Nang Pras. Calling e. Darpong cecak nih di darpong cecak. Telepon langsung DM, Pras. Telepon. Wonge dek bengi iki ngevlog sampai jam 4 subuh karo Tomblok karo Lutfi karo Doyok. Dek bengi ning taman kota. Terus ning ndi nang Mae Doyok sampai isuk. Digempur, Bro, digempur. Tangi Pak kowe. Siapa? Wes kudune stangi. Mat gak mulai, Mat? Mat gak ora ini. Mamiku bar jalan-jalan lur, di isuk lur. Weh, ning ndi iki? Kali depan oma, Kali depan omah. Wes. Karo sapa ae? ambe Aca. Kuwi Jati ngarepan. Iyalah. Wih. Jati ngarep. Jati ngarep. Kali ini sik jernih. Preset coy. Masa kepreset no? Dari buka nih. Weh, Lemot. bumerang. Bumerangan. Oh, nah. Wis, Jati. Ya, Le arti iki masak le juru arti. Juru masak iki, juru masak. Suruh masak iku mau. Saka Surabaya wis iki. Karo Aca. Bumerang. Resik kali ini biasane reget. Bersih. Sing ndi enek pawon mau ndi mi? Ki omahe Pak. Iki nongko ngarepan. Nongko ngarepan. Foto-foto e mami iki. Wis sini Sing pawon mau lho, Mi. Pawon ndi? Ana pawone. Ya lho kedatangan Pras dan Fatah Gaduh. Iki kanca kuliahku. Ki pawone. Pras sing tau nang omah iku. Heeh. Sing tau nang menganti. Tahu. Wih pawone. Ngono lho. Apa, Pak? Gombalku lah. Wah, dilempitno. Terima kasih lah. Dilempitkan. Oke. Kita lanjut ke luar lagi. Rame, Bro. Pagi-pagi rame. Pagi ini rame. Oke, acaranya. Sembarang. Kowe balik jam piro? Coba. Kowe. Aku jam 6 sore. Kereta. Kak balik Mas Arif. Coba. Ngobrol apa? Aku ora arep ngobrol apa. Lagi tiba-tiba kok teko langsung konten tanpa konsep. Rasan klambimu panggah, Pak. Coba. Kurang adus. Ora tau adus. Sek njaluk kata-kata aku karo Mas Bendik. Kata-kata Mas Bendik. Waduh. Kata-kata Bambung ning desa. Bambang ya. Ya. Hotspot jaluk. Hai. Oi, ngombe apa iki? Biasa, cokre. Ki ngevlog Mas Bendik ki sekan. Cokre. Ono ing ngene iki lah. Alah. Sugiarto, perantau Kalimantan kok mulai. Muneng mau 2 tahun. Masa? Ya ta? Ning ndi Arman? Sugiarto. Poh. Kan ning lor nggone danang kan gawe apa kae? Danang raket apa? Pancing. Oke deh. Apa Mi? Siapa YouTuber kok nyang apa iki sik bandang. Hotspot-e mamine piye to? Ngupload Aku pakai hotspot 3 HP aku. HP Nandi, HP Mbak Nar,
HP-ne mami. Sing paling banter HP-ne mami. Njaluk aku paketan gak duwe kok. Turu Zaki. Zaki ning ndi to? Zaki diparani pras kok. Kurang ajar Zaki. Dadi biyen pras ben ning kene iki Zaki iki gelutan karo pras. Kanca kenthele kok iki pras rene gak diparani. Opo karepmu ki opo? Enek pras ke lho. Oh iya, aku sepentingku mangan, biasanya uang ngeretek papane, di tengah tek. Ndak rono digoleki pras ayo. Rono, go HP-mu. Ndi? Wong rene. Lho Zaki pras bajingan gak metu wonge. Lho, iki lho. Heeh. Ya, kurang ajar weh. Heeh. Lihat deh. Ayo, Ngeglut. Heeh. Wes, Tenanan tenang. ae. Kita mulai jajanmu ya. Akeh ya. opo? Salah aku. Masa? Sembarang. Coba ngadeg. Ngomongin Zaki. Dur Zaki. Dur Zaki. Dur Zaki. Dur Zaki san kesalip. Ngopi pontes tak kene. Tenan gak apa-apa. Kopi. Buka oleh Zaki. Oleh to. Jajane Mbak Nara enek sing mangan kok. Oleh-oleh. Ku lho Zaki cilikane pras. Ku lho cilikane imut iki lho. Ku lho. Ini kok ngene iki. Gedene kok ngene. Zaki mbiyen iki tak sayang cilikane iki lho no. Lucu wangi. Saiki powenguk awake. Saiki kok Kempro awake powenguk untune kuning panuwen. Biyen lucu imut menggemaskan. Tek lho Fikri Zaki Firdaus lho. Kok saiki kok ngene modele. Tatonan wis jere. Di tatomu. Tatonan ya. Lo isinan saiki. Iki tonton delok mana Arep mbok review. Pirang jam iki mau tukang ajuk? Sak jam. Sak jam tukang ajuk. Sak jam, Bro. Nek kowe teko Kediri pirang jam ta? Aku yang gone iki berang jam ras. Aku budal jam 8, 1 jam. Sak jaman, berarti 2 jam kowe Kediri rene. Mandek-mandek ora mau? Ora. Langsung. Langsung. Macet, Bro. Macet ning ndi? Ya sepanjang jalan Kediri yang Nganjuk. Oh, sing mobil gak melaju. Gak melaku. Gak melaku blas. Lalu aku metu ke ratanku, Ya, iku yang macet tok. macet total. Macet total. Wah. Ning pom yo rame. Weh. Iya tenan iki. Nah, kang. Kowe gak ning jenjak ngomah tok. Kita maca wis. Oke. Jangan ngomong, Cak. Cakok lho. Hah? So, Kamu iso? ya besok. Mulah muncul. Jangan iso kan. Iya lah. Paran kancane meneng ae. Kanca sak bangku ki. Ki lho, Pras pengen ketemu Tomblok ning warung. Ayo. Aku ya orang tahu ketemu Tomblok. Sapa Tomblok? Ki sapa iki teko iki? Sapa nah iki? Masa poh dikepung mobil. Dikepung mobil. Kepung. Enak sing komen iki Mas Wendy ning TikTokku. Salam gawe Wendy. Oh iya dah. Ya. Siapa? Sing video dik bengi sing delok 200.000. Video dik bengi. Atore Mas Bandik iki. Ya. Ya. 200.000 rene duwike ta wi. Ya. TikTok. Perjuangan. Apa? TikTok tidak ada uang. Tidak ada. Saya tak marani Tomblok sik. Zaki. Iki rekam nih. Zaki urung. Cak cepet to. Sat to kameramen kurang sigap iki. Sing cepet set. Ipras pengen ketemu Tomblok. Tomblok ning anunya, gocek ngene. Wes. Ayo numpak. Ketemu Tomblok balik. Enggak ada. Marung ngarep. Ini ya. Nggih sandal ngawur sik ya, Pras. Tomblok. Kita syuting dari mana ya? Apa? Kita Halo, syuting tas lho. Entar tas. Suyanto. Yanto. Sawak. Tomblok nih. Iki boleh Tomblok. Lho, syuting Pras. Awak kecempet. Pateni sik, kok nek? Eh? Pateni sik. Mas Bro. Wes. 0,5. Suyanto, Tomblok, goleki Pras wis. Goleki Pras wis.
Kancamu, Dim. Kancamu lho, syuting wis cepet-cepet syuting itu lho. Cepet. Lho, tomblok. Dimas. Piye? Wah, iso ae. Masa mbok arep-arep. Arep-arep dek enane iki lho. Pras kecil. Lahir batin. Tak arep-arep dek enane iki lho. Iso. Mbak arep-arep mosok. Suyanto. Kayak ro PI, Pras. Urung kenal we, PI. Dia tahu, ora tahu. Wi pentraktor handal wi. Pentraktor karo tukang tipung handal. Bar sarapan iki. Bar mana kono? Mangan. Andik urung metu to? Oh, belum. Belum. Andik belum keluar Andik. Diculik juga toh. Saya tak celok Anang. Anang nang nguri omah lho. Lho, omahe Anang. Tegak gung omahe Anang. Iki badak omahe iki. Yo. Ora sandalan toh? Gak. So, sikilku ketujup-tujup omahe Anang kene. Yo omahe Anang badak pas ngarep kene. Nang. Loro dek. Loro dek anu tumor tulang. Anang. Anang wonten lek. Kula mlebet nggih. Iya omahe Anang enek. Nganune. Iya nang. Ndek iki lho. Lho cahe. Ah, parani pras lho kok nganjuk. Parani pras kok nganjuk. Halo. Iya. Arep Fatah wi. Lagi ning gone Mak Sumilah nggih. Nggone Mak Sumilah kene ning kono. Sampruk ono. Nah. Ngonten lah. Drek kowe. Drek kowe. Ya ben enek rekaman. Iki kok mosok ra oleh direkam. Panas. Ya, jajan panas. Aman. Endi jajanmu kerupuk tok no. Ono Mas. Oh, akeh jajane. Full ya jajane. Gaya we. Wah, ada. Wah, ada. Weh. Mas, hampir Mas. Anang iki aktivitasnya bendina turu ngene iki. Wis gak iso kayak biyen, gak akas ya nang ya. Pincang, Bos. Pincang. Hei pincang. Bareng gane lek Sumilah. Yo, Iso mlakune pra? iso to. Mosok. Iya. Ah, tak jak busalan iki. Harus dicabusal matane. Aku cak atu mlayu to. Gapak ya aku biyen, Pak. Sama. Ki. Biyen mek Darpong biyen. Futsal Futsal to. futsal. Piye? Tapi jare mbien ka tau adu balap karung bareng. Dia kan mbek Mbek sapa Sana. kalah? Ki mbiyen andalan ki, lincah. Andik Firmansyah kalah kok. Sik lemes dek. Jam 12 munggah wis pincang. Nek jam 12 mengko lincah. Enek jam ya. Jam-jaman sip-sipan. Enek jam khusus ya. Apa lemes? Jam berapa? Programnya gumruk. Kodame ora mlebu kodame. Lucu. Tak ning lek Sumilah sik ya. Engko ilang motorku ora tak jupuk kuncine. Kok iso? Sik nang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, ning lek Sumilah. Kaki. Gimana anang le? Kancaku Ma- mati. Mana kok ngene iki? Sini wis cek TK. So. Wah, ndik banget ya asu. Ndik banget Pras, sak kowe lho Pras, gendenge. Gendenge. Coba pras we ngobos bisa. Saki, rekam nih. Ki rekam nih karek gocek tok. Bos ini. Ngobos kene. Dropus ngene Kak. Oh ternyata dene gak kok pek. Aku ora perlu dan dinggo. Ya mau dinggo dene. Ora perlu. Awake kecetet gak perlu. Aduh. Lord Tombok iki. Lord. Duit nang-nangane lho. Lord Dewa komedi. Duit nang-nangane, Pak. Kowe menangake Dik bengi. Samplok. Kalah bro. Kental ya. Masa kowe kalah wingi. Duit sak gebok kena ning selangkanganmu wingi. Ya, bang kok piye iki lho. Tombak gak kawul entek sih. Pinter hitung-hitungane pinter. Pinter ya. Batore entokno kono wis nolati. Penjudi ulung we. Padahal aku ingat jeblok. Ambekan sik pek. Gak dia bengi digodak kok karo Darpong, lagi ngajari Lutfi belajar. Karo Darpong kok direkam kok nguri terus melayu deh. Mlayu bawan terus. Konangan itu. Konangan say. Ning ndi we? Iki lho wong kok pulang. Coba. Kuwi Darpong. Ndi. Dik. Piye tok? Gak cepat. Wes ngevlog. Goblok, si tolol.
Kowe kok iso jeglong ngene iki piye? Ki jeru lho. Jeru lho. Piye to kok nrusuk-nrusuk iki piye to? Pengung, si pengung. Si pengung. Pengung sekali. Pengung sekali, pengung sekali. Pengung, si pengung. Ini adalah kampung vlogger saudara. Kampung vlogger saudara-saudara. Tamu dari Nganjuk. Kedatangan tamu dari Nganjuk. Kampung vlogger saudara-saudara. Kampung vlogger. Ngalih coy. Ngalih coy. Gak oleh. Ngalih toblok. Toblok ngalih. Kamu keluar Tommy. Tommy kopi tak bawa keluar Tommy. Ojo ngalih to. Orang ngalih. Ngalih. Bener kamera ngalih saiki. Tommy keluar dulu. Ayo Tommy. Eta to. Ayo tampil Tommy. Ndang sacet to. Hibur kita. To. Ngantuk. Kok iso ngantuk to? Ayo. Alasan wi. Kota-kota. Ayo. Tommy keluar Tommy. Iya sih. Ademu kemana? Ademu. Wong kok di Mulai sambat. Mulai ngeluh. Wong kok direkam terus. Gak jawab. Yo ora to. Wis mulai bosen direkam. Maksudnya ki gung iso kayak Kata-kata. kata-kata soalnya sih Sini pernah ikut suca. bangun tidur. Bangun tidur kok ya. Iki lho wis ngerekam iki lagi teko iki. Piye kita lagi teko wis rekam iki. Oke, kalian pasti belum tahu siapa manajer Nope. Siapa manajer Nope itu? Yang dibilang Stephen Wongso kampungan kan? Masa kampungan. Katanya kampungan kata. Wongso. Mukanya patah itu kampung. Kampungan. Kata Stephen Wongso loh ya. Wongso. Langsung aja kita kenalan. Oke, ini adalah Adi Serkong, Mas Latah, manajernya Nope Novia. Rekaman. Piye Tom? Kampung gitu. Kampung vlogger iki. Tadi naik apa tadi? Itu Kijang itu. Kijang, naik kijang. Naik kijang. Kamu belum. Bahasa Indonesia kan Tom? Kamu apa? Main terus. Timbang maling. Ayo main yo. Kok iso main to? Perjudian. Kartu. Wah, kecekel iki. Wah, nek gadis lewat. Langsung mbok tok. Koncoku. Mbok godain ya. Apa jenis? Rapi. Prapti. Namanya udah Prapti saudara. Ayo. Tapi kalian tahu itu umur berapa? Kelahiran tahun berapa? Jadi mulai ya. Ning ndi to? Sarjati. Ning Sarjati. Perjudian remi. Wah, kecekel iki pasti. Barang bukti ada iki. Kecekel iki pasti. Barang Ini bukti adalah ada. bandarnya saudara. Bandar. Wah, pelanggaran wes cukup. Pertongkrongan, percangkruan Tommy Suyanto lah kau wis ngerekam itu ya. Tidak boleh kelewat adsen dari desa. Iki sumber adsenmu. Sumber adsen. Suyanto. Soyanto. Tommy J Pisa. Tommy Tommy J. Pisa. J Pisa. Di batas kota ini. Di batas tomblok le. Campuran gitu. Bingung deh direkam ngalor gitu. Bingung direkam kamera 2. Ini kamera 1, ini kamera 2. Kamera 3. Kamera 3. Tommy dikepung kamera. Tommy dikepung kamera Tommy. Tommy bingung Tommy. Tommy bingung. Apa? Tommy bingung Tommy. Wis ngombe, Tommy ngombe. Dikepung 3 kamera. Iki kamera utama nggon aku. Saya perkumpulan Jakarta Lewat Timur saya. Mobilnya tangki wo. Unik. Orang GA, Pak. Ngombe gak GA. Tommy. Orang. Ayo ke nganu. Kali ini banjir ora? Ayo nggih tembu Tom. Kali sak polo ayo. Nggih tembu sama banjir Tom. Seru tuh di vlog Tom. Mani ora? Udah narang kading kok. Dene diarani mareng iki. To ki teriaki to, coba to teriaki to. Udah mau iki mareng kok. Sing biasane kentel. Iki alam iki mareng. Ora alami marah. Coba kayak cewek-cewek lewat. Cewek-cewek. Cewek-cewek lewat. Caherek. Wah. Kata-kata. Meledak di wae.
Semiran tok rambutnya. Di bapan. Nah ya, di papan semiran kan. Wah, tapi nyongkar kabeh lho. Masa di video call toh? Iya. Ngapa kok gak cerita? Ya apa video. Konangan. Kowe oleh THR. Kok sapa? Bidono. Teko sapa? Teko Andi. Weh. Dikasih Andi weh. Bilang sih makasih no. Bilang sih. Makasih. Piye sok Sing apik to. Salim, Makasih. salim. Makasih. Makasih. Makasih gagal nang.